iki lho. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne nggih niku lho, Bos. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso nguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane ngowe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki ya dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri iso ngangkat derajate keluarga ki ya Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisu langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu iso. Ngono, Nduk. Lihat ya, Nduk ya. Kan. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Beh. Nom-nomane bojomu kok ngene. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak kelek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare lak ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku iki nun sewu lho. Aku iki saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu, mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone tak tukoni skincare. Waduh modern iki. Krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah iki tukang endorse pono ngono kuwi. Sing tak tuku malah skincare kon Niken. Masa? Iya, sing sampean takane Umi kae. Oh iki lho ben anu bojone sampean putih ki tak tukone siang malam ki tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru, jenenge siang. Lah ora mbok WA to, Nduk. Lah jenenge siang. Cara pakai aturannya itu seperti apa ngono lho. Lah ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Ora terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca karepe bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Lah ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang, vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputihane sak wulan pisan. Tegese kulite putih lho. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek ke lho. Oh, sontek putih. Sontek putih infus whitening. Nah, wis sampean WA to. Aku langsung WA sampean to. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora cocok. Akhirnya dhek langsung suntik Om. Ya, akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kita dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. Lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Mandi piye? Apik. Wis semu putih semu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wes jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya enek wesan. Operasi plastik. Ning ndi, Nduk? Ning Indonesia ning Jakarta. Enek ya? Enek. Saudi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Ndak ingin operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok ngono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku tuku softland to. Lah kok rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak. Dadi ndase putih matane. Kuwi tukune ning ndi iki jelas aplikasi yang luar biasa sing ini di optik. Karena di aplikasi Oren. Optik ya. Bojoku tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada iki teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah berarti.
Ayakno. Wong bojone ya rambene kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa, Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Sik mam sego pecel kisane iki tanggapan warung apa mungkin. Wong yo iki jenenge menungso lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Coba kagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya? Alhamdulillah Yes, sehat. tatungane bapake sehat. Apik. Nek Niken Salindri ki tembange mesti bocah saiki-saiki. Iya no. Ya. Napa, Pak? Senengane iki lho senengane. Aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae ki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Ora. Madangkara lagu tambal ban. Guyon. Tembang apa lho? Ya Pak Kapuk. Bisa to. Gak. Iso. Coba jajal. Iso Madangkara ki Bisa. iso. Bisa, Kak. Iso. Ketoke, iki Nah, nadane apa Pak Kapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon pes ku ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, iki kan. Alah. Oke ora. Aku- Aku iki tukang tambal ban. Nenen. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan terus. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, ngarepe nadane melu ki. Matur nuwun jajal. Matur nuwun Bapak Harsono Bapak Harsono. dalu niki Dalu niki gelar budaya. gelar budaya. Terus ki tibone muga-muga ya. Moga-moga tambah raharja. Pinter. Sehat selamat lan Ali suwar. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Nimbali dalang ki cahya kuntati. Heeh. Nyeluk sinden adik Niken Salindri. Nyaut. Yen disawang kok nyenengke ati. Yo. Ayo. Ndang Kowe iki nutup Saya suwe keduk Niken saya gede. Isa lho. Pinter kok, cerdas Enak, kok, isa tenan, itu isa aja. Isa tenan. bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo Niken. Nano. Ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Ayo terus Iki terakhir. tok tak mikir. nene. Nene. Saparan-paran. Saparan-paran. Endinge closing. Ini. Nene none. Nunane Nano. nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane bareng jajal. Acarane gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. rezekine. Rezekine saparan-paran. Ayo, Duk. Mugi sedaya abi kantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun Duk. sewu bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Kok sik jogete keri jawabane iki lho, tembange iki lho. Ora. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Atak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Luduk. Lho, Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahyo Kunta
tadi ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tuwa lu songo. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Waduh. Wange sepo seneng guyang-guyu. Mergo dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Nyapa ngurusi pakanane sinden barang. Tak barang selika lho. Rusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Rusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Mas. Insya Allah kabeh dadi akur. Ruduk. Yen kata aja lali dikukur. Wih, hubungannya hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Salah Malah diurak arek. ada kulculuke begini ya. Iki apa? Wes, Kowe iki yo ngawur Ora kan. ngerti. yen Ra ra ngerti mengko bakal tak dudui. Saiki. sing apik sesuk bengi. Saiki. Ya, Monggo kudu saiki. Yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo. Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Dor lagi. Lah nyapa kok enek endas kaya setlika. Nadyan ngono rezekine nderbolong. Iwangi. Lah kuwi Masku. Lah. Lah wiji tunggal darah. Jalan kanca-kanca? Ya, jalan. Oke, Oke. ayo tambal ban. Sikat. Oh, sik kendang sik ya. Jalalin joget ya, Om Oh. Klinik Kluduk. Oke, Juga tekan no. aja. Jogetnya cara lawas lho. Oh iya no. Golek radio sik. Ngene-ngene lho. Ayo. Ah. Ayo. Sik tak dandane ben ketok lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Loh. Ben ketok lawas lho. Loh. Keceretmu ki nduk. Lah gitu. Ceret ki lho. Sing iku malah- nendang ki cerete ira mudeng iki. Nah iki, yo iki digawa, dipinggul. Nah. Ini digawa tok-tok tip pompo. Wong ketole matane rusak wong cara tok tip yo. Etok-etok ayo. Ya, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Boten di Bos. Ning jero. Wis kono. Lah kuwi blangkone dicepot, blangkone cepot. Blangkon. Blangkon kuwi cepoten. Kene, sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngelok setrika. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Nah. Dan Iya, kaya topi lawas iki apik iki. Nong ae ngene. kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Anu Mas, go cukure rada dawa ya. Kayak ning ngene barber shop. Kok dadak melu cukur barang kuwi nduk. Masyaallah wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Bro.
Siap. Oke, yuk diaturake. Selasireng enak to, selasireng. Eh. Ya oke, kendang Oke. sik, jejak kendang sik, cobi. Ya, Pak. Nah, tak tuk ngono ya coba. Lah, asik. Masa ya ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep ngono to, Mas? Oh, sik tok, Bos. Iki ditebas Mas. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringos. Kayak aswaje. Ayo. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik. Ngono karo penonane karo intro. Ngono ki ya penak dadi ki nah enak ya. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Enak ya menjiwai. Wis to. Nah, wes oke. Yo. Sungguh. Yo, di MC ini Mas Kluduk. Oke. Yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak ya. Oke, masuk. Aku kayak mudin jiwan. Oke, masuk. Yo, Ya. tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, kalepangan duit sing halal, wakon cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kantongan, wayah apes wetangku gosok roncongan. Macedur, ana ban pacah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedur, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine padha nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Oh. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, kalepangan duit sing halal,
tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Ora barbar iku. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Adimu. Tambah lumpuk. Oe. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Kira tenan. Openono bocah iki. Padahal ora diwe mik lho kok ya banter to. Ren, ngaduk Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo ndang nyanyi. Terusno. Terusno. Lek ngantek kowe engko owe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Tak rabekne iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gak yo ndase iki lho. Wis wong wis entek barang wae Lah wae. penak kok. Penak ora mbok tuku. Pengen nyanyi neh. Iya. Hebat, Kabeh Mas. kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan lho. Jebule Madangkara. Kowe nular. Jenengan ki aja kabeh ki gawe tatanan aturan. Oh nek wis entek ki yo entek. Alah. Wong kok ora ngono ku lho. Nggih. Wis. Matur nuwun. Selesai. Nggih. Kowe iki yo ngono kuwi ora terus melu-melu adimu wedok ngono kuwi. Ya. Iya, Mas Klitik, Mas Blutuk matur nuwun. Woi, sami-sami Bos niki pancen Kowe